lihat prosesnya. Tak sopirnya mas. Tak lewat. Pak, tak mas Ki yo. Wah, sopirnya mas Ki, tidak mantap. Walah malah cek. Wah, Pak jangan nyopir ae. Oh, golek pangan loh. golek pangan. Muga-muga sehat ya Pak Ki. Alhamdulillah. Ya Allah, cek walah cek kuat ngeri. Wah, ngeri tenan. Mau kalah karo wong nom. Wah, botane diakeh, Bro. Bola nyopir. Bola nyopir apa Pak? Syuting Pak. Saya nyopir bis. Sopir bis. Cepu sulur. Balane pae. Balane pae. Kok kincong wong ngene. Enggak Pak, pirangnya juga dhisik Pak. Pak, iki pirangnya gak perlu dhisik jalan aku karo nyuting mergo adone. Dadak man Mas, dulu aku modal selain lho, mak Mas Ki aku. Walah. Dadak man Mas Ki bolone dhewe jare. Oh. Iki lewat kene Mas Ki iki bolo. Iya ya. Bolo nyopir Randu Blatung Sulur. Cepu. Oh, hati-hati Mas. Iki jenenge lemah apa, Pak? Pedel, bahasa nunggu iki. Lah, pedel kanggo nguruk. Iki di anu ta? Ndak ngomong. Dulunya sing orang-orang mau kan ditambah kan. Ya, jadi kan sopannya. Oke. Mae pasir, mae uruk kondi ditekoki. Kondi apa ini? Uruk kondi. Jepang. Uruk kon Jepang. Oh, uruk kon Jepang. Uruk kondi kon Jepang. Kon Jepang biar gitu. Sak dam truknya pira, Pak? Terus saya kan. Nah, saya iki. Oh, sak dame Jepang 350. Ya, Iki Rafa gendong ah. Tutul, Dek. Wah, nutul ngono gak iso, Pak. halus ya, Pak. Gak iso. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laki bucin ya iki. Apa bocil? Karena bucin nah. Nah bucin karena. Apa sih? Apa nak? Apa? Buruh Cina jare-jare. Bayun. Durian mangan pisan. Kita kaya seger. Dulu pelajaran mangan. Seger kita enak. Iki apa iki? Iki gak. Nah. Kita wong manis sewegere nggo nang. Delok. Seger. Ya, bayane ya, kita ya nak ya. Mengerikan. Alah. Endah rapi. Oh, tukaran di rata tinggi bu ya. tukaran rata tinggi, guys. Kalau dibidung aslinya settingan kira.
Ada percaya tukaran itu toh. Alah berdoa. Dan bam. Oh, udah tukaran sedino nunggus bingung, memeti gak dino-dino. Mbak peraturan perang-perang ini. Lu pancen digawe yo na yo. Dosa kowe berarti ra. Lebih dari 3 hari dosa. Berarti nyatru lebih dari tadi gak dosa ya? Iyalah. Apa? Anune apa? Dalilnya? Dalile yo. Ning kitab Al-Qur'an iki dijelasno. Iya. Inna muha ma'asrofi. Aduh. Man. Inna muha ma'asrofi. Dalile ora sekolah pondok. Tukaran. Apa? Untuk udah mau gak main. Ngedono rezekine, ngedono judune, ngedono sembarang kalire. Kau lah. Wonge koyo main iki ora tau tukaran. Ah. Jelas, mana aku contoh Pak Mbak Mak. Kak tahu loh. Aku ada tukaran kah? Tukaran ora itu. Kak pagi. Ya Pak ya. Aku rak kata tukaran mbek kowe ya Pak. Aku rak kata tukaran ya Pak. Ini. Kita enek wong seneng Pak wisan. Mangan wareg wisan. Ger. Kowe kene kowe iki malah seneng. Kayak pakai beras, numpang anak semas itu, tamu masuk, masanku. Kowe iki malah seneng ya. Enggak pikir keluarga seneng kali ya, aku main teman-teman, main ke semula. Gak koyo undak ya. Gimana aku masih geger ambek sunyi Kenapa? perkara kowe. Jadi ini lah nyaranya aku lagi stres gitu ngaji. Anakmu kualon iki anu jarine. Apa ning ngarani? Arep anakku kualon. Anak paling rezeki iki. Aku usus semua mencari sapa? Jare dames ae. Dames kata aku perawan iki aku. Iki stres iki berarti aku. Kamu bertentangan nek ora nang kono koyo aku ora. Iki sing stres. Aku anak kualon. Oh, dames kata aku perawan. Aku Joko. Lah kowe roh nek gawe kan rabine roh kowe kan wis rabi, kowe duduk. Masa aku kualon. Aku anak kualon, adik tiri bro. Petak bulu. Jadi anakku lho wedok melangan cilik kuwi. Oh. Bu, Enggak jadi tes kayak aku kualon sih. Lah marah yo ora mirip aku capa. Ora nek mirip-miripe Pak anak. Terus Ndak oke. Sampai Pak Ibnu padha dengan Pak Ibnu. Pak Ibnu padha. Iya bener maksudnya kualon iki mbok iki ora aku. anak-anak gawan. Anakku lho bojo dhisik darani anake temok. Mbek kae kan rapi sih. Dalam ceritane iki. Aku jadi dames deh. Iya. Ya anak kualan ngecekain sih. Kerjanya khusus semua aku anak kualan anakku cerai anakku sing gede ya kuwi kok aku. Aku sembrono aku. Bertentang stres kayak berarti aku tutur diomong wong ora. Pas ning ndi? Ya iki mang marani beras aku. Lah marah yo ora mirip aku cah. Lah sana. Aku tuh ngomong aku anak kualon iki beres. Iya, panen dia deh. Sing garep ki anak kualon, ora anakku aku. Sik anak gawanem malah jadi. Hah? Jadi anak gawanem jadi. Anak gawane Pak kok. Lho berarti aku rondong kok. Jadi ini Sune yo del-delno perawan ting 20 tahun dirapi jabre umur 28 tahun jare. Kacek 7 tahun jare. Perawan ting urung mambu sepur. Oh, perawan pacul ya. Arani. Stres. Aku ki rapi Pak ki umur 20 tahun ya. Rapi terus satu arepin kuwi langsung dia anak ora usah ngenteni apa-apa langsung diproses Ngombe cek. ngantek ro kacek Mbak Lina 9 tahun nek Lina kacek Rafa 13 tahun Ambek makel.
24 tahun. Ambek kate anake Mas Arifin. Lah iki nek nanti garane anak kuwi. Iya, Adal uga. anak gua. Heeh. Kamu sebenarnya apa barengan anakku sebenarnya? Cie. Yang lagi bucin ya. Ya waktu bonan. Tiba-tiba. Ya puter Pak. Wes. Sakit. Alah. Aduh. Ibu terus nggih sangkan dari wis lah. Ya wis mau kane kono main. Mah. Gue. Aku kok ngomong ae, aku jangan matuk kan. Wis aku matuk kan. Atuke mukul dene tak tambah kencur. Mau sekolah ora matuk, ora kamar. Karo madu. Aku waktu yo panjane suwi yo gak yo waktu ki suwi. Jaluke sedilu. Dari panganane kerupuk. Kerupuk apa kulit ngono lho. Kulit malah tok serta. Ajarane kowe. Nama? Berarti pada pemirsa iki anak walon ora ana. Jadi cepet. Ikan jarine kan Lina mbek Rapa kan anake make mbek Masa pake. gak podo ya? Tak mbek wajah, tak gak podo. Orang bodoh. Parane, Pak. Masa ora podo, Bin? Ya. Senyum manis. Podo pre, Bro. Ora podo. Iki ambek iki podo. Lina iki bareng lu mak itu lho. Kayak mak itu lho. Rupane. Kenapa kok aku bae, kok bae. Aku ki yo pengireng yo, Bin yo. Kowe rodok putih, Rapa rodok putih. Tapi mama aku nih padane cacahe malah wireng gini. Heeh. Padahal iya. Tapi yo resik ngono lah. Lah aku ireng tenanan iki malah tak bumbu-bumbune itu udah kayak malah meter kuluku mau mengkerak kok. Masih tahu. Yo, kowe ireng iki mbok kena ngopo tak gua sampai watu lho gara sampe gak percaya kowe aku ki nenggo kamar mandi ki gosokanku watu. Watu, Bro. Yo tapi bar bayi yo gak patok ireng tenan. Walah, jero malah ireng kabeh. Ora nek putih. Anak walon, Bro. Kok sok merasa paling tersakiti. Kita ini yang Instagram. Iki bring yo iya, Bro. Kan seneni mae, seneni pake ngono iki, Bro yo. Kowe ki Seneni pake, seneni mae ngono iku ning kamar kae, Bro. Kayak kuncine kayak tak dia apa tak dia dewi kan. sibuk sok ae Ben, sibuk sok mesisan. Dia iki langsung kulo bersone mae mlebu kamar langsung dinganu, Bro. Dikunci di kabeh. Kunci kabeh. Padahal jero iki TikTokan. Ndak malah betah. Lah apa? Sok paling tersakiti lho, nulis puisi lho. Jadi lho kanca-kancane SMP Lina iki lho ya. Wis gede. Sok paling tersakiti lek sedene mae. Lah daripada aku minggat. Duh. Alah, kok maknya aku kerja kelompoknya digoleki terus. Alah. Lho. Embo nah golek kowe iki. Ya wis aku kepedulan. Ah, itu, Bro. Ya wis lah ngono ae, Bro. Ya Bro teman aku pedang ya konten beda. Udah lah. Udah. Wis tenan. Iya. Nah, bucin nah. Apa? Guru Cino. Ya wis ngono ya kan nek klera-klera iki sepuro iki. Betul kan betul. Jongo dinungo muga-muga panjang umur ya kontene Makdam wis ya keluargane Makdam. Ora iso konten-konten. Betul. Kayak Mas Arifin, Rono Rene gak iso. Ono rene yo nek pas aku lodang, pas mae yo gak keselen, Bro. Soale pedang lodang nek keselen yo. Delok sikone mah. Koyo singo. Iya, Bro. Singo baru. Lah ya nek konten-konten sing menarik ya didelok ae ning Dimas Dimas apa nih? Oh, jenenge anak itu kok ora apa. Lali Dimas. Oh, ya berarti kowe anak anu. Konten berbagi, konten opo sing menarik ya cah nom-nom kuwi ya nek Damis ya konten keluarga nek Damis ini iki ya keseruan tonggo separo masalah nilai wong loro ora usah tak share kabeh ngono kok nganggo di share kabeh
Anggere padha donga-dinonga wis mari. Yo, Mbah, wis mari wis. Saman, dunyane wis Iya, ndak mbok kongkon piye kok apa pokoke konten. Nek gowo-gowo apa ndak yo kondo kowe. Ya wis ngono ya, penting donga-dinonga muga-muga panjang umur seger waras dono sengkalan cedhak rezekine dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutul deh. Betul, Le. Betul. Betul. Dadah, saya dadah. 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 Betul.